Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat pangestu ngara batobat, tobat. Mono kawan Bagong. Wonten dawuh. Kowe mapan ana ing kene kira-kira wis pirang dina? Setengah sasi. Batobat, tobat. Nalika kowe teka sepisanan biyen kowe matur karo aku yen to kepengin melu resik Taman Negara Ngastina. Tak menehi wektu sedina, 2 dina, 3 dina lah kok ora rampung-rampung. Anggere nyapu tok sebar meneh. Nyapu tok sebar meneh karepmu piye? Ben suwe. Ben suwe piye? Ben suwe mapan teng Negara Ngastina. Sebabe apa? Kula seneng teng mriki. Mboten ngliwet. Mboten nyambut gawe napa-napa ming nuwun sewu, malah rumangsa kula niku kula diistimewake teng mriki. Dahar nggih sareng Gusti Banowati. Pun pripun? Nuwun sewu. Tilem kemawon sampeyan dadak njaluk diceritani. Sampeyan teng amben kula gelar kloso teng ngisor. Pun bayangke kula nek bengi kaya arep pindah dhuwur e. Obat. Ngono ya? Nggih. Nek mboten ngoten pripun? Ajeng kula tinggal sampeyan ora gelem. Bareng tekan ngumbahi pun. Sampeyan nek mboten kula sik nguceke ya jarene ora resik. Kula niku kaya ajeng bali niku rasane kaya digondheli ning tidak secara langsung. Sampeyan maringi gawean kula akeh banget niku janjane sakniki kula takoni jujur mawon. Jujur nggih? Iya. Semalam, aduh. Sak suwene niki sampean maringi gawean kalih kula niku janjane napa? Lha tak takon. Asline lho. Kula ora entuk bali to. Ora. Nek hooh panjenengan ngendika hooh, nek ora nggih empun kula tak ngukuti sandangan kula tak wangsul. Kula ya tak nyingkirke angen-angen kula sing janjane kaya ngambara ngawiyat. Mengangen-angene sak batur kaya kula iki kok ndek pengangen-angen gayuh lintang nang langit niku ora mustahil ora bakal kelakon. Ewadene nek Gusti marengake niku rejeki kula. Batobat, kowe duwe angen-angen apa? Coba yen kowe gelem matur angen-angenmu apa, mengko tak padat karo angen-angenku. Asik. Ane ming sak kula niku ya ngibarate cebol gayuh wulan puta ngitung lintang tange kelakone cepak wurunge. Kowe nalika semono tau crita karo aku. Sing jeneng kang gumlaroning jagat kuwi ora ana sing ora bakal iso dilakoni. Waton kuwi dadi keparenging sing gawe bumi utawa sing gawe jagat. Nggih. Ora ana sing ora bakal iso dilakoni. Selagine wong loro saudon telu saurupan wae kadangkala yen duwe niat dadi ratu, Gusti ngijabahi iso dadi ratu. Kowe duwe pepinginan ya pasrahno karo sing gawe urip. Yen sing gawe urip ngijabahi bakal kelakon. Pancen nggih bener ngoten. Kula niku teng mriki niku rasane kaya duwe nganu e. Kaya duwe apa? Sampeyan niku nek nglirik kula niku kaya ora sebaene. Niki mung perasaan kula lho. Mung perasaan kula. Nek klentu nggih mangendika klentu. Merga napa? Wong wedok niku nek nyawang, niku mung nyawang biasa karo ana tanda-tanda perasaan love. Niku benten. Love ki apa? Love niku bal dumbulke niku. Kuwi love. Nggih, anu jantung. Tresna. Tobat. Lah kok dadi kowe ngarani aku kaya ngono kuwi? Dasarmu apa? Lah sampeyan nek delokke kula niku nyuri-nyuri. Nyolong-nyolong nggih ta? Kula tahu pas nguceki sandangan sampeyan pas umbah-umbah, sampeyan lenggah teng kursi, sampeyan nglirik kula. Kula bingung ngerti nek dilirik. Tak kira nek kathok jero kula ketoke. Mergo kula jengkang-jengking. Terus kula benake
Ning bareng tak sawang niku mboten ngelirik kathok kula ning ngelirik saka pasundulan ngantos jejempol sikil. Bagong, Dawuh. tak kandhani ya, ning aja kowe gegeden rumangsa, mbok menawa ming rasaku wae. Nggih. Saksuwene kowe ning taman iki lho kok uripku luwih seneng, luwih tentrem, luwih ayem. Aku luwih bungah. Pendak-pendak tangi saka nendra. Aku wis iso ngguyu nyawang kowe. Kowe iki tangi turu mesti dadak jogetan kudung ciduk barang. Dek mben kudung sawet to. Kurang ajar bareng tak sawang nggon aku to. Kula niku nek seneng gawe kabagyaning bendara niku kula seneng. Dadi nek iso niku juragan niku aja nganti susah. Niku kewajiban kula kudu iso membahagiakan juragan. Sampeyan seneng to kula nganti nika? Seneng batu-batu, Pak. Esuk-esuk wis nyetel jatilan karo jingklak-jingklak. Aku arep unjuk wae nganti ora sida mergo ngguyu kemekelen jebul tinemune tresna kuwi ora saka rupa ya Bagong. Saka watak. Kowe duwe watak seneng lipur marang liyan kuwi dadi rasa tresnane Banowati. Wit. Mak sekedap. Sekedap niki perlu dijelaske niki. Tresna antaraning juragan Robatur apa tresna antaraning sampeyan iku piyai luhur karo kawula apa tresnane ati lan ati tegesan tegesipun tresnane antaraning ati panjenengan tresnane kula apa anane Batu-batu, Pak. Nomor 3. non Nomor 3. mbok sing cecah ngedeg-degi senengane. Tresna sing nomor 3. Tenane. Nganti klerak-kleru lek ngomong edian iki arep nemoni lelakon apa ya aku. Waduh. Tenane. Iya, Bagong tenan. Yakin? Iya tenan. Wis pirang-pirang dina iki tak olah-alik jane aku ya ora percaya. Ing atase Banowati kok tresna karo Bagong ki dasare apa? Ning jebul tresna kuwi ora iso ditolak, tresna kuwi ora iso disingkirke. Tresna kuwi uruping jiwa sing suci paringane sing gawe jagat. Kinodrat Banowati tresna karo Bagong. Wis, aku wis bloko. Batu-bat, isin aku. Wong wedok kok ngomongke dhisik. Geleleng iki. Wis cucuk lek ku ngombe ndok bebek. Ndok bebek sak teleke. Asli to, perasaanku iki wis krasa. Dewi Banowati anggere aku ngepel mesti melu njunjung ke ember, mindahke ember. Terus aku ngepel nganggo tongkat kae osok-osok. Dheke ngajari nyekel tanganku. Bagong, le ngepel ki ora ngono-ngono, mujur. Aduh. Anggere sare tak kancani aku turun nang isor, dheke turun nang dhuwur, gayane tangane diklembrehke. Tekan dadaku terus drijine uwi. Ora ngomongke kuwi wegah aku. Isin aku. Ora ngomongke kuwi wegah aku. Nyatae kok rasa isin padha-padha gedene kok isin. Kula wis sadar terus tangane tak balekke nang dhuwur. Blek. Ngerti aku. Atau tanganku tak balekke ning dhuwur. Lah mundhalke alon-alon. Ngerti ora? Iya ora aku krasa aku. Waduh. Tak ngonoke. Krasa to? Krasa. Wah. Iki ya wis ben ra apa-apa padha gedene. Janten monjot lali. Nek ngoten nggih, kula tak prasaja. Prasaja piye? Kula rek ora mulih niku ya nuwun sewu. Wis ketukulan suket. Wis ketukulan rasa tresna teng ati kula. Tenan apa piye? Ning kula ya ora mawas diri. Kula niku wong sing ilo karo githok kula. Sampeyan niku wong ayu.
Sampeyan iku wong wah wis pokoke sapa to sing ora kepencut karo Dewi Banowati. Jagat ngantos kebrebegen ayune Dewi Banowati. Monggo kula niku ya wis tuwa, nggih to. Ha kok sampeyan tresna kalih kula ya ketukulan rasa tresna iki jane kula wis mikir, iki gek-gek ming rasaku dhewe. Iki gek-gek ming perasaanku sing ora nyata. Aku mencoba menepis dengan perasaanku. Kenapa aku bisa kayak gini? Batu-batu iki omongan cara ngendi? Oh iya lali aku. Kaya nek main sinetron ya aku. Aku wis kula niki wis coba mengelak saka ati kula. Aku ora mungkin. Aku ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak, cebol gayuh wulan, utang ngitung lintang, tangi kelakone jepak purunge. Aku sadar diri. Siapakah aku? Aku adalah Arya Kamandanu. Sandiwara kuno radione wis rusak. Heeh. Ae jane ming kuwi. Ning bareng sampean bloko, nek sampean duweni rasa tresna lahir batin, jel. Kekuatan atiku terus luar biasa iki. Ning nuwun sewu niki wonten pepalang. Pepalange apa? Ha sampean wis kagungan garwa to? Prabu Duryudana. Aku wis jelek. Non, aku wis ra seneng. Wong nek wis ra seneng karo ngendi nek parane. Didandan ora kaya ngapa ya ora iso. Ora seneng ya ora seneng. Prabu Duryudana sugih. Tentrem ora perkara sugih. Bungah ora perkara sugih. Ning tentrem karo bungahe ngati iki mung gumantung nggone gula wentah sing kakung lawan sing putri. Nadyan ora nate diwenehi apa-apa. Ning nek uripe tentrem ku ya iso kelakon. Ora nate diwenehi apa-apa. Nek uripe bungah ya iso kelakon. Tentrem karo bungah ku ora ukuran bondo donya. Bagus Duryudana ya kalih aku. Tentrem karo bungah ku ora perkara bagus. Duwe bojo bagus nek gerus ning ati. Wabrak apa? Apa mek digaglaki baguse ku piye? Sip. Duwe eleke nek duwe yang eleke nek iso membuat bahagia, ya ta? Iya pancen ngono lho nyatane aku kuwi nek jejer kowe, aku kene dadi jar kowe, atiku seneng Bagong, atiku seneng. Tolong sabar. Mbok le gandrung nganggo Jawa wae. Ora iso cah modern e. Kon nganggo Jawa ora. Yo liyane. I'm still loving you. Kuwi lagune sapa? Gita. Gita sapa? Gita Rolis. Ngawur wae. Sapenake dhewe ora. Nembang sing penak ora iso, ora tau iso nembang swara kula sliring, biring, minir. Ora iso pas karo gamelan. Pokoke sampean wis tenan ngono iki. Iya tenan. Ah nek tenan ya adegane ora ngene iki. Adegane piye? Aku ya ngadeg. Ngadeg kok ora apa-apa. Entuk, entuk. Lah nek ora iso ngadeg aku ya ora seneng. Iso. Sisa aku. Padake. Ngadeg aku arepan. Iya lah kene nek ngadeg kaya ngono kuwi gagah. Sesuk traininge ganti Bat. Nggon mburi wis tipis banget kaya ngono. Kain kok cetha bokonge. Karena ora tau tak nggo ganti, tak nggo ngosek-ngosek iki dadi kaine tipis. Kaya plastik to, jerone ketok. Jijik ora. Ngono dipamer-pamerke. Sampeyan ya ora ngono kuwi karo garwa ki sing tata krama, lenggah ngisor. Bat. Aku iki prameswari. Prameswari ya nek wis mengungkapkan tresna karo Bagong. Ayo. Selak kowe arepan. Oke, ora masalah. Ora gelem linggo ngisor ora masalah. Aku njaluk pamit Banowati. Aja. Kowe aja lunga, nek kowe lunga aku mati. Wah, tambah gleleng iki. Kopi. Injing wis tak dawuh. Ayo menang dawuh apa? Wis ben kopi. Kopi udu gaman, kopi.
Kopi kok semene iki lek ngombe kloloden ya. Kopi Indi ngestaken. Garwa ya ngladeni ngono kuwi. Martabak, Tobat. Dadak kongkonan. oh ora apa-apa. Pokoke jerone isine ndok. Ndok napa? Ndok sing gedhe. Ndok kebo. Kurang ajar ya. Wong lanang kok kon ngombe ndok kebo. Banowati, Wonten dawuh. kopi apa iki? Wontenipun namung kopi-kopi sasetan menika. Ya tuku sing larang Prameswari kok mung sasetan pula kok ampase setengah gelas dhewe. Gek nang dhuwur. Kopi po lemah. Tobat. Nyuwun pamunten lah kok dadi rewele ra jamak-jamak. Sing kecut Inggih. Menika. kok ora kecut. Tobat sing kecut boten wonten. Dicelupi apa to apa ngono lho. Kumono kaos kaki. Engko ora kecut. Tobat ya dadi bojone Banowati ora ndur ngawur kaya ngono kuwi ya dahare ya kudu sing teratur. Oh iya. Martabak Nembe tumbas. aduh selangele. Sanane kentrang-kentrang. Kentang ki wigati, soalnya aku wis bar nandur kentang sak mangsa-mangsa kathokku suwek kentange metu. Tobat aneh-aneh wae. Ana ya garwa. Inggih. Berarti ki aku wis entuk bubuk dhuwur. Sampun pikantuk. Tenan, Iya. gek peteng. Barang entuk bubuk dhuwur kok njur gek peteng gek lagi jam 09.00 awan kok wis gek peteng. Aku ngantuk. Alah gawean. Lagi jam 09.00 kok njur ngantuk. Senengane kok njur padake ora ngerti karo sanepa. Wong ora ngantuk kok di ngantuk-ngantukke. Mataku abang Banowati, mataku abang. Abang yo men ditetesi. Wah, angel iki. Ngejak bubuk angel. Ya mlaku-mlaku ya men kesel. Engko ora njur ngantuk, Tobat. Menapa badhe mriksani lelangen guyon maton? Apa no? Ana apa? Ngono. Oh iya. Ana apa? Wonten niki menika Negaring Stina menika pendak yaketen menika nanggap guyon maton. Bintang tamune sapa? Wonten emban naminipun Tatin. Wah, Bagor Brand. Kathah sanget abdi Negaring Stina ingkang badhe nglipur dhateng panjenengan mangke kula ingkang paring dawuh wonten ingkang saking Sulawesi Elisa nggih wonten. Heeh, cangkem elek kuwi to. Inggih. Wonten sinten ingkang semantenipun sae inggih menika Ayu Purwasari wonten sinten ingkang Radi nuwun sewu Radi sepuh ning Idyane Kepati-pati. Sawa? Prastiwi Idolaku kowe. Aku derene karo nganggo kathok ireng to. Tulisane Prastiwi Lovers. Prastiwi Lovers SD Kadipolo 2. Tobat tilas kowe kok ditulis sampeyan. Ya ndana ya Monggo kula ndherekaken. heeh. Pokoke wis lho iki nek aku lara, Kula nderek sakit, nek aku mati, kula nderek pejah. nek Prabu Duryodana tekan kene, Menawi badhe ngunjara panjenengan, kula ya kudu dikunjara. Menawi badhe midana panjenengan, kula ya kudu dipidana. Pokoke supaya mukti supaya mati. asik. Matur nuwun. Yuk, bareng yuk. Monggo. Mamas digandeng. Batu-batu picak apa piye? Picak dengkulmu mlocot. Amen kon gandenge kok padake ndur dianggep picak. Men mesra. Wis men mesra gandeng mlaku terus tangane remet-remetan. Baru mama tangane gedhe banget kok tangan gendruwo. Wegah kon remet-remetan. Remuk tanganku ya abuh kabeh. Yo, mlaku yo. Monggo kula aturaken Kang Mas Bagong. Iya, Diamond. Nuwun pangapunten, sewu-sewu kalamatanipun nada wadana Kang Mas. Waduh, jan.
kaya lega atiku diceluk Kamas. Injih. Salebetipun kula panjenengan mresani dhateng guyon maton sembrono parikena para abdi negari Ngastina. Omoli tuwuh raos kuwatir salebeting manah kula. Kuwatir piye maksudmu Diamon? Diajeng. Heeh, kleru terus aku saking diajeng. Menawi mangke ngantos Sinuwun Prabu Duryudana menika wuninga. Menawi ngantos mangke para nayaka negari Ngastina menika wuninga, mongko Sinuwun Prabu Duryudana menika gadah kadang inggih menika para Sata Kurawa. Menawi ngantos mlebet wonten telenging taman kados pundi menika mangke kedadosanipun. Kowe iki tak pikir ora lahir batin. Mboten lahir batos kados pundi? Mau kowe ngomong karo aku, matur karo aku Diajeng. Pokoke sebaya mukti, sebaya mati, abot padha dipikul, enteng padha dicangkik. Tegese ana masalah apa-apa iki diadepi wong loro. Aku saiki kowe pikirane kaya ngono, berarti omonganmu mau sore mau ora lahir batin. Tobat, kula menika lahir batos. Nek lahir batin, nek wis pancen diniati ngene iki, bebasan rawe-rawe tak rantas malang-malang diputung wong loro. Aku mau wis kandha to, aku lara, kowe ngrasake lara. Aku mati, kowe golek dalaning pati. Semono uga, kowe lara aku ya ngrasake lara. Kira-kira nek kowe tekan ning pati, pangestumu tak jaluk, aku tak golek rondo. Tobat, aku sak penake dhewe le omong. Mulai kula pecah panjenengan ya kudu pecah. Kudu, pokoke mati-mati kabeh. Wis ngono wae rasa dadak piye-piye. Sapa sing arep mepalangi? Menawi ingkang rawuh wonten ing taman menika Sinuwun Prabu Duryudana, malah kepasang Yogya katujuhe ngoni. Inu putrane Pak Subakestawa. Ki ana ide no, ki ana ide. Tobat, iki mung kari bodong tok sing ngerti. Heeh. Kepasang Yogya katujuhe ngeno, nek Prabu Duryudana tekan kene, rawuh mrene, tak tembung sing apik-apik. Sinuwun Ngastina gandeng Dewi Banowati sampun boten tresna kaliyan panjenengan, mila samangke sampun tresna kaliyan Bagong. Panjenengan kula aturi misahaken katresnanipun Dewi Banowati, Dewi Banobati, Banowati kok Banobati? Ana kokean batine iki ngene iki. Dewi Banowati badhe kula wengku minangka garwa. Menawi Sinuwun Prabu Duryudana duka, apa dianggep aku wedi karo Nalendra Ngastina? Tresna kuwi abot. Abote kaya wong nyangga bumi. Mula tresna kuwi adang kala iso ditohi pati. Iki tak ketokke jiwa lanangku karo Dewi Banowati. Prabu Duryudana tekan kene, tak tembung apik-apik ora entuk, tak jak glut. Tobat. Kuwi tenan apa piye? Ya mbuh mengko. Tobat, lah kok ora maton ngono lho. Wis pokoke dilakoni sik to. Ora apa-apa lah. Mau ngantuke. Bola-bali kok ngantuk-ngantuk mau wis teturon saiki ya ngantuk meneh. Tobat, lho sampe naik dhewe lho. Kok meng arep ngontak ngantuk terus. Amu mau konangan Duryudana. Tutuk-tutuke wae. Tobat, sampe naik dhewe ora. Dewi Banowati. Kula nuwun sewu Gusti Ayu, kula ngabdipun Gegawan Durna ingkang sowan mriki. Kok korenipun dipun tutut menika wonten menapa? Nuwun. Assalamualaikum. Dewi Banowati, Dek Pate. Pripun? Oh, napa bener ature mban. Taman Sari wonten Duratmaka. Lah kok menika korenipun dipun tutup kenceng banget gek niki enten sandal selawo. Sewalo. Kok enten di kater ditulisi BG. Niki gek Gunawan niki. Ketoke sandale mboten kok nderbebeh sementen gedene. Sandal kok ora ukuran sikil menungso. Niki lho kula jajal we lobok ngoten kok. Niki menungsane sikile gedene ra jamak-jamak niki.
Dewi Banawati. Kula aturi mbukak korinipun Dewi Banawati. Kula ingkang abdi pun Begawan Durna ingkang sowan. Gusti Ayu, Gusti Ratu kula ingkang sowan. Tobat. Pripun menika Kamas? Bukake. Panjenengan dos pundi? Aku tak ndelik sawetara wektu. Nek kowe ditakoni apa ana wong lanang sing mlebu kene, terserah kowe. Nek kowe arep ngaku, tak akonane, nek kowe ora ngaku, wis pokoke engko dilakoni iki ngibarate kaya dene wong nyemplung kali wis tekan tengah. Ayo golek watu padha ndodok bebarengan. Maju ya terus, mundur ya terus. Panjenengan gawonten mingkang rumiyin kula tak manggi Begawan Durna. Heeh. Omong nek ora ana sapa-sapa ya ewadene wis ana bukti-bukti aku kok tak metu. Sebab iki sandalku wis konangan. Tobat kaya sandal kit pinganane ora dijupuk-jupuk wis diaturi jupuk ya ora dijupuk-jupuk. Regete penitenan isin aku. Sandal jepit kok penitenan Wis aku tak ndelik sik ya Yayi. Inggih Kamas ngatos. Aku tak ndelik sik. Nyemelangi iki nek nganti konangan ndak. Sayang sik ya. Monggo. Kaya dirambati bekicot. Cangkem kok klenyite aja Mas. Tobat. Dewi Banawati, kula aturi mbukak koronipun Gusti Ayu. Bapak Bandurna. Oh inggih kula ingkang sowan. Karajan rawuhipun wonten ing Taman Sari Negari Ngastina. Oh inggih, wilujeng Gusti Ayu, wilujeng. Menapa to sababipun direjeng ngantika rawuh wonten ing Taman Negari Ngastina? Monggo mboten sareng kaliyan Koko Prabu Duryudana. Oh, menika wau ngaten nggih Gusti Ayu. Salebeteng kedaton menika dedrek. Krana pangraosipun ingkang raka, panjenenganipun Gusti Ayu menika sajak beneh kaliyan adat ingkang sampun. Lagak-lage-lagianipun menika benten kalian ingkang sampun kelampah. Mila ndadosaken sungkawa penggalipun anak Prabu Duryudana. Tumunten dipun rembag, dereng ngantos purna anggenipun sami rembag. Wonten pelajaripun nemban anggenipun atur pelaporan dhatosipun Prabu Duryudana bilih salebeting taman menika wonten satunggiling priya ing mapan wonten panjenenganipun Dewi Banawati nggih Gusti Ayu. Prameswari Dewi Banawati. Kula nuwun sewu Gusti Ayu menapa leres aturipun nemban menika kala wau. Tobat banget lingaya wara. Embanipun wonten pundi samenika? Ing atase kula menika Prameswari lho. Kula menika garwanipun Sinten Prabu Duryudana. Dianggep kula menika wong loro saudon terus saurupan. Dianggep kula niku wong wadon sing lobok kembene kendho, tapi ngono apa piye? Ora ana menungsa ning Taman Sari lho kok. Atur pelaporan ning Taman Sari ana menungsa wong lanang meneh. Tobat. Kaya ora kajen rasane. Nuwun sewu sampun duka. Menika namung pelaporanipun nemban. Namung aturipun mban. Upami ya mboten, inggih mboten dados menapa wong jar nyatanipun kula menika namung dipun dawuh supados niti priksa kawontenanipun Taman Negari Ngastina. Kakang Durna, pripun Dewate? Niki kok wonten tegesan teng mriki pirang-pirang. Pundi? Niki teng mburi kula. Merke napa? Werna-werna. Berarti apa-apa kalu niku. Rokok apa-apa doyan ketara. Filter napa kertek? Napa? Kertek. Kretek. Wonten filter, wonten kretek, wonten lintingan. Wah, jan jokoh tenan. Cangkem apa jogangan? Apa-apa kok kalu. Iya, niki nek iso dadi bukti. Niki ta coba. Niki akeh banget teng mriki niki malah sajake niki wau mbok menawa bar dinggo jagongan Kakang Premban. Ing kagat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana. Kula nuwun sewu Gusti Ayu. Wiwit nalika dinten menapa panjenengan menika ses? Tobat. Ingkang sesinten kula menika mboten ses lho. Lha menika wonten taman. Jer taman menika papanipun papan lenggahipun Gusti Ayu Dewi Banawati. Menawi wonten tiraan ses menika ateges menika nembe kemawon wonten piyai kakung ingkang lenggan. Mila menawi paduka Gusti Ayu mboten waloka dhateng Begawan Durna. Menapa paripaksa kula ngopyak lebeting Taman Sari Negari Ngastina menika.
Aluh gembar manyar-manyar duk neng jungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Dik Pate, Pripun? mangsawang to. Tak kira nek bulus. Lah kok jebul sing metungel saka lebeting Patenggan. Lho, menika mboten pangling. Oh, lah keparet pancen manusa ra tatanan. Gusti Ayu menika rak Bagong to? Lah tobat inggih menika Bagong. Kamas kok medal. Angel ditokke yang metu dhewe. Nune nggih penemban Durna. Kula pun Bagong. Lho, Bagong kok nang kene? Nggih pun setengah sasi. Lho. Weh, nek ngono sing ngudut apa-apa kalu. Bagong kuwi. Tobat sesuk meniki ya dimeneki asbak ora dibuang sak penake dhewe. Wong sing nyapu ya aku. Ora urung sing ngresiki ya aku to. Inggih, nek ya dicecek ning nggon asbak kok dibuang sak nggon-nggon barber. Marai konangan lho coba. Oh, lole Bagong kowe iki ngapa? Nang kene kowe ngapa? Nggih nyun ngapunten arang ya. Kula menika niatipun kepengin resik taman Kadilengleng Taman Sari Negari Ngastina. Ning kula niku mboten entuk wangsul kali Dewi Banowati. Lho. Ing atase kowe mung drajating ponakan kok ora entuk bali iki sebabe apa? Mboten ngerti, mang takon kali sing kawogan. Ning sadurunge sampean takon ampun kaget lho. Ampun kaget. Mengke sampean kaget mergo perkara niki ora perkara sepele. Perkara sing gedhe ning nyatane pun diantepi. Nuwun sewu Gusti Ayu kok bakal mboten pikantuk kondur menika wangsul dateng wismanipun menika sebabipun napa? Lah tobat kula nuwun sewu Paman. Kula sampun kebanjur tresna kaliyan Bagong. Ora krungu mesti. Ketara ora kaget. Terus pundi kersanipun? Kula kok mboten matos mireng radi sorang ngene paring pangandikan. Lah tobat. Kula menika sampun kebacut tresna kaliyan Bagong. Lho, Lah ngandel ora. Piye Kakang Durna? Sampeyan mboten krungu? Mboten. Gusti Ayu Dewi Banowati kok ngendikake nek tresna karo Bagong. Iyeng ya Bagong mesti meguru. Kowe mesti nggawa dukun kowe ya. Kowe mengkong kaya ngono kok nganti ditresnani dening Sin Gusti Ayu Banowati iki mesti kowe nggawa guna-guna. Kowe menungso ora tata Bagong. Nyun ngapunten wis dadi tekad sebaya mukti sebaya mati. Panjenengan menika garwanipun anak Prabu Duryudana. Lah tobat kula ngertos menawi kula menika garwanipun Sinum Prabu Ngastina. Ning digampang-gampangno nek ora tresna piye coba? Apa tresna kok dipeksa? Wong bebrayan dadi siji nek ora tresna salah siji ya wis. Monggo nyatanipun sasampunipun Bagong mapan mutring papan mriki kula nuwun sewu kula tresna kaliyan Bagong. Maaf ya Dur. Hus. Ayo nuwun sewu Kanang arep ala dikaya ngapa ki nek wong kewahyon. Lho, putri cantik jelita kaya ngene wae kemintil-kintil karo Bagong. Ngono. Apa? Kemintil-kintil. Maksude apa ya jenenge kuwi? Templek karo aku lah. Nek carane Dara iki templek. Mula wis ora usah dadak piye-piye. Sampeyan saiki bali. Nek perlu Sinum Prabu Duryudana mangaturi priksa. Nek teng mriki pun wonten maling sing iso ngewat marang Dewi Banowati. Sing bakal mulyake Dewi Banowati. Ora lole-lole. Iki serius. Loh, nek kowe dadi maling nang negara Astina, aku wajib nyekel karo kowe. Aku wajib bondo tanganmu ngrincung sing maleboke pakunjaran. Yen perlu kan apa pasiksan, mergo kowe wani ngewat marang Putri Nalendra, garwaning Nalendra Ngastina. Bagong kowe dibondo bakal dihukum picis ana ing alun-alun negara Ngastina. Kamas. Tobat boyo jumeneng wani ngono lho. Ngayomi karo Piyai Putri kok ming begogok kaya ngono kuwi lho. Kasatriyane nendi? Kewane nendi coba? Mbok yo jumeneng wani. Jaja muntap lir kretap duka yayasinepe. Lah ngono lho. Netra kocak ngundar andir. Durung bathukku gatel kukurke inggih. Lole lah kok gelem ngukurke tenan to Dik Patih. Tulung bathukku gatel. Makukur dhewe.
Piye orang geleleng? Iki bukti bahwa cinta kita sudah menyatu. Katresnane awake dhewe iki wis dadi siji. Tresna sudah menjadi satu, tidak mungkin untuk dipisahkan lagi. Mula sampeyan ndak usah maksa kali aku nek nganti aku engko nesu, nganti aku engko muring krewekan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lho, apa kowe ora wedi? Apa kowe ora miris? Yen aku nggawa para sata Kurawa. Mula kowe pasrah bongkokan karo aku, Bagong. Tak bonto tamak krincung sikilmu. Oh, endah-endah kowe ming wong mlarat. Kowe iki ming batur. Kowe gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Kowe iki ming kere. Ibarate kaya cecak nguntal cagak cebol kaya wulan muta ngitung lintang. Tangeh kelakone jebak wurunge. Weh, sing dadi nyatane Dewi Banowati tresna karo aku, mesti tok gawe. Mesti tok gunake daya kemanten. Ilmu guna kasantikan supaya Dewi Banowati katut karo kowe. Ora-orane Dewi Banowati tresna karo kowe lahir batin. Iki mergo saka pangguna munggonmu bakal meret karo Dewi Banowati. Aku ora nrimake. Kowe mung wong kere karep nggaub karo Prameswari ora bakal kelakon. Kowe mung wong gedibal karep ndhauk karo Prameswari ora kelakon. Wah, jan omongane nganti kaya kaset sembadani bisu kowe mandi ucape Bagong. Tobat, Kang Mas menika ginaken menapa lho kok iso dadi kaya ngono? Nggih, apik to. Wis ben mengke wae wis ben omong dhewe-dhewe. Oke ciu ya padahal. Gede cile menenye. Gede cile pasilite pasilite. Agate. Iya dalam hasil. Apa ora kowe? Ebu. Apa? Ebu. Ebu baba. Baba aku abu. Sing cetha nek omong wong tuwa kan omong ora cetha. Baba, abu baba. Baba aku abu baba. Kuwi tegese apa, Kang Mas? Bagong aku kapok. Ayo ngayal karo aku asepatane bisu ora iso omong tenan. Baba. Pole. Kecepatan jebot dadan macet-macet. Baba, aku ke baba. Kok atut baba dadi lebih. Kapok tenan, apa tetet? Ora wani karo aku. Lewati atut wajah baba dadi lebih. Balya kaya wingi. Asem betrengane. Wong lagi diwingnong wong dening dewane. Piye? Percaya ta karo aku? Inggih, amat Pak Tobat pinter banget. Ih. Nang jiwit iki ora nggon cangkem. Senengane kok gumun aku lho. Gemeske tenan Pak Tobat cangkeme gedene semono kuwi lho. Iki kulinane nggo ngemut ndas. Ya, dadi aja kaget. Ih, gemes aku to, senenge ra jamak-jamak. Saya nek pasare ae lho, Mbak Tobat ora Bagong nek sare ning ngorok iso werna-werna. Wis ana swara angin, swara ombak, swara roda. Lan sak piturute Mbak Tobat kaya ngorok kok kaya sekaten. Anggape cangkemku alun-alun piye? Njero sak penake dhewe. Iki ora mung tekan semene. Iki mesti akeh sing do tekan kene aja kuwatir. Tenan, ning aja kuwatir, selagi aku isih ngadeg nang ngarepmu Dewi Banowati. Katresnane dhewe ora ana sing medhote. Aja kuwatir. He, sapa sing ndro taman legare iki? Wah, ta. Kok sik? Lah iki Bagong lho iki. Nggih.
Walah dalah menungso ora tatanan. Lah kok dadi kowe mapan ning Taman Negara Ngastina iki karepmu piye? Ajeng dadi manten. Lho. Dadi manten karo sapa? Niki lho, kowe ora edan kowe. Kowe ora edan. Mumpung Baladewa isih durung muntap. Mumpung Baladewa durung nesu. Ayo bali. Bali ning wismamu kono. Bali ning omahmu kowe aja gawe geger Negara Ngastina. Yen kowe ora bali aja kelakon dosa gretel nenggala pecah dasmu kowe. Terus pundi ya Mas Batobat kula ajre. Kowe lunga sik ana. Kowe lunga sik. Mergo iki piyai siji iki nek omong getak-getak engko ndak bergetar hatimu. Nggih. Wis taken dawuh kula wonten wingking. Heeh, gawe kopi. Inggih. Ora dicempluki cecak lho. Mboten. Mau gawe ana cecake. Ini ya tetep pangan. Tak ombak ya cah gleleng, gaweane bojo. Ndak dikira ora ngurmati. Ora sakokean gunem. Kowe bali. Kowe tumindak ora prayoga. Kowe nyolong Yayi Ratu Banawati nggih Bang Yayi Ratu Banawati. Kowe mirang-mirangke wong Astina. Kowe ngorek-orek pasurunan Yayi Prabu Duryudana ora bakal lawas urip. Ayo kowe bali yo. Ora bali aku mentol karo kowe. Sik to, Mas. Aku ya dina wektu tak omong. Ora mengko ya. Ora ngerti nasibe Begawan Durna. Kon gawe kaya Durna. Lho, Durna tak kapake. Bisu. Kowe gelem po? Ana Baladewa kok. Pecah. Cici pitu. Mutar. Nah, muni cici pitu tok ayo nek omong. Kula wis kebacut tresna karo Dewi Banawati ora iso kula kon lunga. Kula gelem lunga ning watanana sing iso ngoncatke nyawane Bagong. Piye? Kepiye? Kowe muni piye kowe? Kowe muni piye? Sing iso ngoncatke nyawane Bagong. Wah, dalah. Ora minggat ngarepaning Baladewa. Gretel nenggala jeblok wetemu. Weh, lah sepatane lempoh kowe. Aduh, mati aku. Waduh mati aku iki. Iki dayane opo iki? Lah kok sikilku kaya ora ndek kekuatan mlumpruk, kaya ora ndek otot bebayu, kok ora ndek otot balung ora iso tak obahke iki piye, Bagong? Ah, wis. Goleki kursi roda ye. Wis. Aja edan kowe. Aku dibalekke. Balekke nendi lho nyilih rung rampung kok kon balekke. Mboyo sing apik nek ngomong iki, Bagong, aja edan. Bagong, aja edan. Kowe iki salah, kowe iki kleru. Kowe aja tumindak kaya ngono kuwi. Wis pokoke sapa wae sing mepalangi karepe Bagong, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Aku ora mawas sapa wae. Aja kok Semar, Petro, Gareng tekan kene tetep aku arep garwa Dewi Banawati. Wis dadi niatku. Tur dasare Dewi Banawati wis tresna karo aku, wis ora bakal iso diogreh-ogreh. Sapa wae ora iso dadi palange Bagong. Aku balekno, balekke nendi? Wong kowe kene dhewe kok kon balekke. Lah kejaba nek aku nyilih ning Mandura, kowe aja sembrono kowe. Omonganmu aja sembrono. Omonganmu aja marai mumet. Aku lempoh kaya ngene iki kowe sing gawe. Pancen sing gawe aku. Terus karepmu piye? Ngono sik ya, aku tak genduren sik. Hei, ora lunga. Ora lunga. Ah lunga ora sak karep wong sikil-sikilku dhewe. Bagong ora edan. Bagong ora edan. Bagong kowe tengok kono wae. Kene kok gila banget to kowe. Sing balekke aku sapa? Ah sing nyilih mau sapa? Oh, wis aku sing kon tanggo ya Bagong, please, Bagong. Bagong, piye? Aja lunga. Aku balekke sik aja lunga. Aku pulihke kaya wingi. Engko nek tak pulihke kowe ngantemi aku. Ora. Tenan? Sumpah. Sumpahe sineksen sing gawe urip. Kowe engko mateni karo aku nganggo nenggala. Ora wis aku ngaku kalah. Nek aku balekke mari kaya wingi iso mlaku. Tak balekke iso mlaku nek nganti kowe ngantemi aku, gedene kowe nampani pusaka karo aku aja takon dosa. Lempohmu ora ming sak sikil. Gulu medun. Waduh, mati aku Bagong cangkeme sing apik. Iki wis sampe bar tak cet e. Aja sembrono, omonganmu aja sembrono. Ora sembrono iki tenanan.
Nek nganti sampean ngapusi lehmu lempoh, tangan medun, pundak medun lempoh, sing tingil-tingil meng sirahe. Ayo piye, gelem ora? Aku wis seneng kok. Kowe ra seneng ya wis aku nek nganti ngantemi kowe nganti nibani negara karo kowe aku manut. Kena apa-apa aku manut. Maria Baladewa. Wah, lata. Wah, edan. Wah, kowe iki panjingan apa kowe? Kok ampuh men ngucap kasembadan. Wah, dalah wis rasa kok kan rame ndang lunga. Aku arep bercinta. Edian. Iki Yai Ratu Banowati Bagong. Ora urusan. Sayang karo aku kok. Terusno karo aku ora tak manfaatke. Rugi. Padake ora. Wah, edan tenan. Edan apa? Wis gak lunga. Kene. Ora lunga? Iya. Iya edan iki cangkeme elek tenan cah iki. Wah, nyemelangi wing ora lunga kok dur diancam. Ayo pergi. Ayo guys, aku arep mandi. Aku harus siram aku. Aku harus siram kosokan terus kok Dewi Banowati tak kon nganduki aku. Senenge aja. Terus aku bobok terus didulang. Karo Dewi Banowati didulang dahar. Bar didulang dahar terus arep ngopo? Sok tahu. Kepo. Wah, kepo barang ki apa? Ayo pulang. Ayo. Kono. Tangane iki lho ngecek banget karo. Yo, kaya aja pamer. Kowe aja ngleleng kowe. Kowe tak kandhake Pandhawa kowe. Omong ora wedi aku. Obat. Mboten graita babar pisan bilih panjenenganipun Kang Mas Bagong saged ngrampungi perkawis. Kula menika gumun lho. Panjenengan kok lakon-lakon saged kados mekaten menika dayanipun menapa? Aku dhewe ya ora ngerti ning sing penting ra. Berarti iki Wis iso dibedhek. Nek pancen perjodohanmu karo aku kuwi pancen wis diayomi karo sing gawe urip ketitik. Sak ucapku mandi, sak ucapku kasembadan. Wis Banowati. Mula kang saka kuwi kok aku wis ora bakal pikir ringa-ringa. Inggih. ya, Inggih. aku saya sumuk Inggih kersanipun godhogna wedang. Badhe kangge menapa? Siram obat. Ngestina menika sampun wonten toya ingkang mabenter. Kari ngencorke? Inggih. Asik. Nek aku dempenge kepanasan nih. Pol tak panaske tak nggo ngrujuk sirah nglothok ndasku. Obat ora nganggo toya adem dicampur ben supaya anget. Ayo cah desa. Ora ngerti. Monggo kula dheraken dhahar menapa-menapa. Ya, martabake wis teko. Sampun. Ya dhahar bebarengan karo ngrungok-ngrungokke apa. Santai, pokoke engko lelakon selanjutnya mung kari nglakoni. Pokoke ora usah kuwatir kowe karo aku tetep siap. Inggih, ngestaken dawuh. Ya, mlebu mburi. Monggo kula dheraken. Ayo gandeng. Nggih. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka sampun kepareng tedhak wonten Praja Ngamarta. Yayi. Jernyatanipun sampun dados kewajibanipun Ngaraka ing Ndarawati. Mila tinimbalan sak wanci-wanci wontenipun namung sendika ndederek lan boten badhe madal dhateng dawuhipun kadang kula ing Ngamarta. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Karaharjan rawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu inggih sampun boten kirang prayogi lan tansah pinanginganing kawidadan lampah kula. Kresna kakangku. Werkudara piye? Badararja sarawuhing Kresna kakangku. Ya Dimas slamet tekaku. Ora ana mulang swiji apa Yayi? Basaku hatura. Tak tampa Werkudara. Kaka Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yayi Arjuna tak tampa.
Pangestunipun Kakang Tampanana, kula pundi nggo jimat paripe Dayanana ing kasantosan. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk, Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Iya kembar. Ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana, kula pundi nggo jimat paripe Dayanana ing kasantosan. Menika kula pundi nggo jimat paripe Dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Yayi. Sasampunipun ingkang Raka sowan tuwin para kadang sampun keparemanen Brama dhateng sowanipun ing Raka Indrawati. Keparenga kula badhe nyuwun dawuh. Wonten menapa dene Paduka Kyai Prabu Amiji dhateng sowanipun ing Raka Indrawata. Menawi kepareng kawedhan ingkang kathah tumunten kababarna Yai Samyaji Koko Prabu estining manah krana sampun sawetawis lama kula mboten panggihan lan paduka Kanjeng Koko Prabu ana ing batos ingkang tan bangkit pinambeng. Daya-daya saged panggihan lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Dene sasampunipun kepareng rawuh wonten Projeng Amarta. Babar pisan kula badhe nyara widhekaken dhateng lampahan ingkang sampun kula lampahi. Lampahan menapa Yai? Watara pinten dinten ingkang kepengker mboten kula etang. Krana tumrap ingkang rayi Ngamarta lelampahan menika estunipun badhe kula supekaken nanging nyatanipun malah tansah gumana musik wonten manahipun ingkang rayi anggen kula lampah pasumpenan mundhine ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan mboten ngembet dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa miwah garwa putra namung katon inggih menika Panakawaning Ngamarta inggih menika pun Bagong Koko Prabu kados gumuya latah-latah sarta anite baita lelayaran wonten ing satengahing benawi dumadakan boten ngertosangkan paranipun teka wonten toya ingkang anyapu dhateng lampahing palwa wekasan Bagong kendhang kapracondhang kuntal kaprapal sedaya para kadang Kakang Semar Nalagaring menapa dene Petra malah sajaipun boten maelu dhateng kawontenanipun Bagong menika kala wau. Estunipun boten badhe kula manah nanging gandeng saya dangu musik wonten saklebeting manahipun ingkang rayi Ngamarta. Koko Prabu pasumpenan ingkang mekaten menika kala wau werdinipun menapa kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu Amedarna dhateng ing raying Puntadewa Koko Prabu. Kengan dhewe to. Wong kowe urung ketok, Bagong ya urung ketok, arep kancane sapa ora ana ya wis nenembangan dhewe. Tembange apa iki mau? Aku nek jenenge ora pati apa. Gondorya. Wah, ngawur ora. Kok bener kaya ya bener wis ora ngawur. Oh ya mencla-mencle ora. Ha iya. Apik ya, Tru? Ya, aku kelingan lho, Reng. Kelingan zaman kapan? Kelingan panjenengane Bapak Purwanto Sudira, Pak Haji. Heeh. Nek nimbali awake dhewe ning Condong Catur mbiyen, wah. Bola-bali ning daleme ning kampunge. Ha iya. Tur panjenengan iki seneng karo tembang-tembang Jawa sing klasik. Mbok menawa iso dadi srana nggone Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya. Dicaosi tembang klasik Tru ya men dinggo penyedap rasa. Ha iya mergo gamelan ki terapi. Oh iya to. Iya gamelan kaya orkestra terapi. Bocah cilik lahir cenger kuwi nek upama dikerep dirungokke tembang musik-musik orkestra ki otake cepet banget berkembang, cara berpikirnya cepet. Oh kejaba-kejaku ya dirungokke uyon-uyon. Oh, Ngrungokke uyon-uyon utawa tetembangan kuwi ya bakal mekarake cara berpikire si anak. Ning tukokke uyon-uyon wae lho, Tru. Iya. Tegese ditukok uyon-uyon iki tukoke kaset uyon-uyon mergo ning kaset uyon-uyon iki ora ana swara wiyaga. Ora ana swara. Nek nanggap uyon-uyon gek suarane wiyaga ting celbung bocah marai bodho. Oh. Mergo suarane wiyaga ki elek-elek. Ha iya. Engko ndak mempengaruhi daya pikir otak si bocah. Ki contone sing kulino krungu swara wiyaga iki. Blokone ora jamak iki. Heeh iya. Aku soalnya mbiyen nek turu ki nang panggung kok dadi
Jane aku urung umur krungu swara kang ngene ning kebacut mireng. Waduh. Ha iya, kuwi iso mekarake otak. Iya, ngono ya Reng. Iya, iso dienggo penyembuhan, persendian-persendian, otot-otot, kelenjar-kelenjar. Kuwi iso marai waluya nirmala tanajati jeneng mawali penyakit ora betah yen to krungu gamelan. Oh. Kalau arang-arang wiyaga kok lara ning panggung. Oke. Aja salah. Heeh to. Ngawur ora terus krungu gamelan kok wiyaga ora ana sing lara ning panggung. Pirang-pirang. Oh, ayo. Terutama penyakit mata. Sing nyerang secara mendadak. Iya. Ayo ditembangke reng caoske Pak Purwanto Sudira. Pak Haji? Iya. Ketemu aku mau terus wah janji wis sepuh ya paring ana sehat panjang yuswa tutuk momong putra wayah pasuryane ya ora pangling ya kerep rawuh ning omahe awake dhewe mesti nimbali heeh diderekke karo Pak Mukidi nuntun Bayu ora aneh-aneh kaya aja nglalekke Pak Mukidi ya Pak Mukidi iki dadi angkutane warga laras jaman semono. Le numpak karo le nyurung akeh le nyurung. Aja ngono rek. Hai is kae 300 Pak Mukidi kae berjasa tumraping awake dhewe. Wah iya mau ya teko ya crita kok. Wah jan nek kelingan jaman 2,5 juta biyen ya Mas. Ya ora apa-apa. Ya diaturake tembang sapa? Tak aturane swara kakung ya, Truk. Ya. Mas Katno Udira Usada. Ngaturke tembang apa? Mas Katno tak suwuni apa jenenge? Sinom Parijata, Truk. Sing kepenak wae sing anu gampang-gampang tur iso dinikmati di kalayak rame, semua umur. Heeh. Berarti orang tulisannya 17 ke atas ora kuwi film Sinom Parijata ning pelok iya aku seneng pelok nek karo slendro nek sinom ki wo rasane kaya kepiye lho sing gerong Ibu Waranggana ya men ketok kompak men ketok apik ya enak le ngombange ora nganggo aturan mer aku ndemong lho iki iya aja kuwatir Semari Wanto nyelekop ora ngambah telu barang ngambah telu bingung kok binun anggere salah titenono medun tak kampleng iwonongen wah wis arep dapukan gleleng kowe kok totoh nyawa iki sing demung ndara kembar lho Truk nekula karo nekuli iya kuwatir ora obo sak-sake lho Mar ora ngerti-ngerti mangu wopek sih manyura tratapan aku wis tuku ki wong cah pinter kok paketan bae lho iki Mar Kakang Semar wilujeng den rawuhipun iya nering sambikala bekti kula ndara nala garing tak tampa bekti kula Gus nala garing tak Petro tak tampa kok nala garing kabeh ayo sing ketok aku kaya ora-orane padake bekti kula ndara Bagong tak tampa enten apa rawuh kok pasuryane ora kaya adat sabene enten apa ndara kuwi ngandel ora gawe tratapan dodo kamu ki ora sero-sero aku wis arep nabuh kapok ora we senengane kok nek kleru rasane lho Mir ora enten apa Gus Kakang Semar kula aku butuh karo anakmu Bagong enten apa ngandel ora tanda-tanda iki lah ku sedih iki Truk lah ngopo
Kok Ndara Janaka kok butuh karo aku? Omongan aku ora ndedhe. Ndara Janaka ku ora golek utangan ya. Ndara Janaka kok utang kowe iki njur, wah kowe iki nguyahi segara. Wis asin ya, wis. Butuh karo kowe iki mbok menawa dijak omong-omongan apa-apa ngono lho. Ya wis, maju kono. Bagong, terus Bapak darahmu butuh karo kowe maju kene, Bagong. Enggak ngestaken dan mikunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Bagong non kowe tak takoni wangsulan sing jujur. Kula niku wong ora tau gara Ndara. Napa sing kula aturke niku jumbuh kaliyan ati kula. Ati lan lati makarti. Iya. Kowe iki mau saka ngendi? Lho, gara-gara sadurunge gara-gara dandan cara Bagong. Kula mboten teng pundi-pundi, kula medal ya mung gara-gara niki. Bagong, Nun. Nek kowe ora jujur aja takon dosa. Aku ora bakal wegah midana karo kowe. Sik to, masalahe niku napa? Ngerti ora? Ha ora. Koko Prabu Mandura rawuh ning Praja Ngamarta paring dawuh. Yen to kowe wani nggibang Kakang Mbok Banowati, ayo ngaku apa ora? Waduh iki terus sing mari aku sedih. Ora gonggo kok kelakuanmu kok kaya ngono to? Tak modasmu lho. Kowe ngerti to aku ki nang omah terus. Aku ora lunga nang ndi-ndi. Lah kok wani kowe nggibang Ndara Banowati? Truk. Ora memperkeruh suasana to. Wo, berarti kowe lunga nggawa tas kae to, Gong. Tas go ngembleki ndasmu ya. Kowe ya ngono kira iki malah mempersulit keadaan. Den kula ora teng pundi-pundi. Anak kula kok nggibang Ndara Banowati niku anak kula niku pahitane napa? Omah ming kari kompor tok. Nggibang Ndara Banowati niku terus pahitane napa, Den? Ampun percaya karo ngendikane wong. Ning diteliti kula niku mboten pripun-pripun, Ndara. Kurang seru kok kowe. Oke. Ameng sing siji sing seru ki meng ngintil apa piye, Gong? Ora apal-apal ora. Sik terus sik aja bahasa aku nabuh. Iya. Aku lagi dijak rembugan Ndara Janaka iki. Bagong, Nun. Mingkari ngaku apa ora? Mingkari ngaku apa ora? Estu kula mboten pripun-pripun, Ndara. Yakin sumpah nek nganti kula niku ngapusi kali Ndara, lah mbok kula manut dinapak. Malah dolanan drei. Iki pusaka aja sapenake dhewe. Nek kowe ora ngaku tak longgo warung madukmu jebol. Truk, ajajake ning warung. Wo. Kowe krungumu apa? Tak longgo warung wadukmu. Entekno aku sing bayari ngono. Gong, kowe iki dalam bahaya ora lucu sik to? Iya. Dalam bahaya kok isih gecul ora sak penake dhewe. Kowe iki didepi keris ngono kuwi. Nek Ndara Janaka nesu tenan, kowe dinyunyuk keris kuwi modar le. Kok longgo warung. Ngosongane kok nek nang warung tenan aku kandhani, Gong. Truk, iki kondisine genteng lho, Truk. Ora glece sak penake dhewe. Ndara Janaka wis nggawa pusakane iki nganti aku disuduk, mati tenan aku. Aku piye, Pak? Mlayu wae men slamet. Kawan malah melayu ora wani mangsulan karo Janaka. Cetha mbok singetake gedhoamu ingkang murang tata, Bagong.
Delur wis iki numusilaku ngrajangi apa-apa kena lading ngampaki kayu kecocok sikilku. Aku meng arep diarani Gebang Banowati. Anjo aku ki posisine sebagai apa wis coba. Nek aku ki satriya, nek aku ki paling ora ya sing duwe pangkat, duwe derajat ngono wangun. Ha meng kere kaya aku kok nyenengi Banowati. Monggo kana Prameswari cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang. Kok Ndara Janaka kok tanpa ndek pikiran kaya ngono lho. Monggo Ndara Janaka iki nek wis nesu tenan ngasta tespen ngono kae. Mesti wong iki pateni tenan wis ora iso dindakke tenan. Cipate Ndara Janaka manyang kaya ngono. Wis jan ngrekoso uripku iki. Aku ndelek ya mesti kecekel wis aku nek ora golek cara supaya ora kecekel Ndara Janaka modar tenan aku. Ah, iki mumpung ana tulisane apa iki? Telaga Njonge. Aku kok le mayu nganti tekan Semanu ta iki. Edan. Wah, wis cilaka tenan. Monggo lagi kimplak-kimplak kaya ngene. Wah, jan. Coba Ndara Janaka sengara gelem nyemplung telaga. Aku ak nyemplung telaga iki wae. Nengah rak sengara dipateni karo Ndara Janaka sing penting urip. Dasare aku ya pelatih pon. Wage kliwon. Paing Jumadilake. Nek ora ngono ora rampung-rampung ki aku ndak tak nyemplung terus mbecang. Mbecange men ora ngerti. Mbecang ki ora nganti klelep ngono ning sikile mancal-mancal nggih ngono ki jenenge mbecang. Oh ya iso nek gaya dada. Renang ki paling tak senengi gaya dada kok. Anggere wis cek ngono. Mengkari sikile ngene-ngene wis beres tetep kemambang ya. Nyemplung ah. Ketoke nggonmu budal nalika Siadi nampa pengendikaning pun Kakang mau. Rasamu sareh, rasamu sabar. Nanging bareng karo Bagong lah kok mubal babaling kanepsunmu. Mekasan kowe ngliga pusaka. Bagong mbok agar-agar tok pateni itu muli Bagong nyemplung ning telenging tlaga ing kegedene semene. Arjuna wonten maring adawuh. Aku rak wis matur karo Siadi to, aku wis kandha karo sira Yayi. Siji niti priksa Karang Kadempel, loro niti priksa Ngastina. Kuwi kudu dititi priksa kabeh. Yen kabeh mau pancen wis cetha nindakno swiji-wiji ingkang datanti laring pametung. Nanging lha kok jebul Siadi dikuasani marang hawa nepsu. Wekasan ora nganggo petungan Bagong bakal mbok perjaya. Koko Prabu sampun cetha Bagong wantun angewat Kakang Mbok Ayu Banowati. Kosek to? Ayo tak anti niti priksa Ngastina. Mekaten iya kula. Lah sobat to, Pak. Kang Mas Bagong menika lho suluke kok dicetak-cetake. Ora paham e, Don. Wis rampung le kala tija kok isih ngeng mangowo apa sih manyura wancine. Inggih. Koko Prabu bekti kula konjo. Lho, Yai Ratu inggih. Sampun kula tampi Yai Ratu inggih ngaturaken sembah tanpa pepindhan. Dimas Janaka slamet Yayi. Kakang Mbok kok kados mekaten lampanipun panjenengan mentala ngrujit dhateng manah kula. Ayo ora goreh. Arep bagus ning wis sebaya mukti sebaya mati araku lho. Sampun kuwatos kula milih panjenengan tinimanipun Raden Janaka. Asik. Maaf Raden Janaka. Koko Prabu. Piye? Bagong kala wau nyemplung telenging Bengawan Ageng. Sakmenika mapan wonten ing mriki. Lah, coba to. Senengane kowe kesusu kok. Saka pangrasaning pun Kakang iki mesti dudu Bagong sing tok oyak-oyak mau Janaka.
ana dawuh apa Raden Janaka? Ora pati nduga mono. Menungso kang kaya kowe. Kowe wani bebingung atine Janaka. Luwih-luwih kowe wani ngrujit marang atiku. Apa kowe ora weruh yen to Kakang Mbok Banowati kuwi tetimbangane Janaka tata lair garwaning Koko Prabu Duryudana nanging batin Yai Ratu Banowati ku Kakang Mbok Ratu Banowati tetimbang aku. Kosek. Apa Banowati iki bakul wong nggo timbangan barang iki? Iki prameswari. Tur wis sebaya mukti, sebaya mati karo aku. Kena kowe garwa karo Kakang Mbok Ayu Banowati yen iso nglangkai kuwandane Janaka. Oh, mati tenan mandi ucapmu Janaka. Loh, kowe lah ya jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngara. Lah kok Bagong kaya ngono kadidayane. Ora pati nduga mono. Sak kecap bae lah kon jalari adiku kaya ngene. Iya, iya kowe Bagong. Aja kok Janaka. Lampuhe tak panteni kowe mati kok. Komeng Janaka. Anggere tak ceklekke sakare modar kabeh. Saklar kok sakar. Sakar iki ya. Iya. Ngawur wae ora. Wis pokoke kowe kudu tetep dadi karo aku. Iki sapa? Ana pendhita kok turut dalan mangan. Kowe lah mesa konangan wis tak tutupi kendang jaipong mesa konangan. Pendhita kok turun dalan gayemi wae. Ayo nggo kesehatan di sini pun. Iki sapa pendhita Kleang kabur kanginan. Mendung ke baratan ngendi tibane yen kono papan dinengku. Aku Begawan Gada Gitik. Wah. Gada Gitik, Gada Gitik. Kowe sapa Prabu Kresna? Wiradara. Wis ngerti. Wis kowe terkenal e kowe iki. Kowe sing ngejak selfie e. Edan. Pendhita kok lucune kaya ngene iki apa biyen tilas dagelan apa ya? Wis ceneningan ora. Ngawur wae. Janaka ana pendhita apik iki lho. Dipun tumbaske mawon kok ora. Ora Janakane ya atos ngono. Ana pendhita kan dituku. Anggepe ora Raden Janaka ora sak penake dhewe Raden Janaka. Rasa do kesusu tak gawene suwe menentek sik. Rasa do heeh. Apa Begawan Gada Gitik? Ora apa-apa Prabu Kresna. Sampeyan rene wigati Kang Pranyata arep ngopo? Aku arep nyulun tulung. Nyuwun tulung karo sapa? Karo sampeyan. Sebabe aku duwe mungsuh ampuhe ra jamak-jamak nek kowe iso mateni, kowe njaluk apa wae tak wenehi. Njaluk apa? Nembunga tak paringi wis to. Yakin? Iya. Nan? Iya. Aku dipijeti. Lho. Njaluk kok sak penake dhewe ora. Ora kena, ora kena. Kowe njaluk brana pijet, njaluk apa tak paringi. Aku ora njaluk apa-apa. Aku nglakoni tapa ngrame. Kowe ngerti dhewe to? Aku nggo sempritan. Gawa tuwet-tuwet iki supaya ning dalan ketok rame banget aku nglakoni tapa ngrame. Wis piye? Kersane piye? Ana Bagong ngangewat Dewi Banowati, Bagong sing nang Ngastina kae paten ana. Bagong nang Ngastina ene to? Ana setan. Sapa e? Rasa sapa? Iki menungsane sing ngisroh uripku. Lho kok iso jebles kaya ngono to? Asemi aku ya duwe treneng abang kaya ngono. Ya ming pas teles aku iki kok diagem gak. Wah, jan penyakit. Weh, aja ngawur gawan ngawur. Kowe sing penyakit. Dian suarane ya padha.
Kowe Bagong endi kowe? Lho, aku Bagong tenan. Ora ngapusi, aku ora ngapusi. Aku Bagong ora tau ngapusi. Pelok terane. Bondol tanganmu krincong sikilmu, lempoh kowe. Maksudnya piye? Lho. Kok ora mandi ya? Lho. Bisu kowe. Beh. Modar ora, kapamu kapan? Ora. Ora modar. Wah, padha guyune, padha wae. Kowe mungsa aku kowe. Ngemrano sastra jendramu, wateken aji jaya kaya tumpang sok. Gopo wateken aji. Bekas pemain ketoprak kaya iso salto mundur barang. Sik. Iki aku kok ngedep kaca. Kaca tendhik kaya. Ora ngawur kowe sak karepe dhewe ora. Iki Bagong iki Bagong. Rumangsamu sak penake dhewe. Iki sing Bagong, iki sing Bagong, iki sing Bagong. Ora apa to. Apa to? Bagong? Nun. Wih, loro kabeh Janaka. Muni nun kabeh. Wonten dawuh sinuwun, wonten dawuh sinuwun. Lho, suarane wae padha. Ponokawan Bagong. Nun. Koko Prabu. Sampun dipun pejahi mangke menawi gara-gara Bagongipun kalih malah sae. Aneh-aneh ya. Kowe iki mungsuh kowe. Kok tak iya ora. Piye ngene iki lar ngrampungi piye coba? Lah kowe iki iso ora mateni mungsuhmu Bagong? Mboten. Sing nganggo training ae sing nyolong Banowati. Sing iki ketoke Bagong sing tenan. Ampun ngawur sinuwun. Kula ingkang saestu niki wau kula dipeksa kon ganti training. Wo, neng ngono sing palsu sing mburi. Kresna. Ora ngawur, gawar ngawur. Iki lho, dimatke iki. Ngisore rong andeng-andeng iki asli apa ora? Coba jawilen. Lho, gogrok ngono kok. Oh ya upil. Wong andeng-andeng kok gogrok. Kowe iki lucumu ngalahke aku. Aku lagi arep muni ngono malah to disiki. Kakang Semar, Kakang Badranaya. Ngandel ora. Kula wis iso nitik. Titikane piye Kakang sing wantun males ngampleng niku mung anak kula Bagong sing tenang. Nek liyane sengara iso. Lah iki ketok sik ngarep niki ndara sing ora sak tenane idone mati kowe. Wah, ayo. Wah. Saramaya inggih sinuwun. Perjineman dandang mangure lha kok dadi kowe dadi Bagong. Ha inggih supados Ponokawan sak mangke kelepatan menawi kelepatan tumrap negari Ngastina. Ponokawan baritipun jangka pejahipun dening Kurawa. Menawi Ponokawan sampun pejah dados panganing baju barat. Lah rak apa to?
anak kula nesu tenan nek pun ngidoni ngoten niku anak kula nesu tenan. Rene. Aku njaluk ngapura Bagong. Ngapura. Rene. Iya. Tak dombe. Moh. Setan kowe. Mengancam kehidupanku. Buah warese ya kaya ngono kowe. Ayo, kowe tak pasrahke Bagong, ajur kowe. Aduh sinuwun. Kula sampun tobat. Kancamu sapa? Kula namung piyambakane. Ayo bali. Bali. Kula dipun utus Iwang Pandya Betari Durga. Omong nek ora kelakon penjakane bali. Aja ganggu gawe katentreman ning papan kene, ganggu gawe celana. Tak pasrahke Bagong, mati kewirangan kowe. Aduh, Bagong, aku njaluk ngapura Bagong. 200. Iya, ora bakal wegah nyotampanana. Matur nuwun. Iki 200 iki dienggo pembayaran lek kowe mirang-mirangke aku. Iya. Mengerti ra? Aku arep mati dipateni Ndara Janaka. 600. Waduh. Nyawa e. Iya, iya. Wis aku tak bali. Wis ngono minggat ombak gajuli kowe. Iya, Bagong. Wah. Punten. Menika wau kula kenging menapa kok Prabu? Lah, rak tenan to. Merga daya kemandene Bagong sing kedadian saka perjineman mau, wekasan iso dadi malik paningaling Nyai Ratu Banowati. Panjenengan boten kenging menapa-menapa. Sakmenika kondur wonten Negari Ngastina, sowan kersanipun ingkang Raka, lelados sak tataning garwa, lelados dhateng piyantun kakung. Ngestaken dawuh, sampun damel gelo. Ngestaken dawuh kok Prabu. Sareng kula pikir-pikir sedaya menika jebul mungkin arya lelampat. Sampun ngantos sampean mangke. Lho, Bagong iki piye to? Engko ndak semar cerewet wae ora bubar-bubar.